bengi iki ya mung kaya dening rekaman ya Yung, ora ana sing kepareng rawuh. Kabeh mirsani Ulumantar YouTube. Iya, Nduk. Yung, awake dhewe bisa sowan ngene iki awit saka mulunging penggalih sapa to, Yung? Ya kuwi pepundenku Ki Gunarto Gunotali Jendro kang lenggah minangka dadi direktur PT Delta Vista Nusantara. Oh nggih. Bapak Gunarto ora negake kelawan para kadang seniman. Ya merga panjenengane iki ya nguri-urine ya ngurip-urip uga dadi pelaku seni. Ngoten ya, Yung? Iya. Ya kadang kala panjenengane iki sok ngasta cempurit. Nggih. Kuwi betek lebet mau kepingin nresnani marang budayane dhewe utawa karepen kanggo taring semangat marang kabeh para dalang nom-noman kaya dene aku sak adi-adiku. Nggih. Tur dasare iki ana anune kok, Nduk, ana bab kang wigati. Ya kuwi mengeti hari ulang tahun PT Delta Vista Nusantara yang ke-20. Nggih. Iya, Yung, haah. Pagelaran wayang bengi iki dene PT Delta Vista Nusantara ke-20 kuwi dikunjukake katur dhateng panjenenganipun Bapak Haji Kondang Sutrisno selaku ketua umum Pepadi Pusat Persatuan Pedalangan Indonesia. Bener. Kaping pindhone Bapak Kanjeng Raden Tumenggung Pemulyatno Prawira Dipura SHMH minangka pangarsa utawa ketua paguyuban Kusuma Andrawina DKI Pusat. Nggih. Kaping telunduk Bapak Praditya Danendra SH kuwi ketua Pengadilan Negeri Bontang Kalimantan Timur. Nggih. Bapak Profesor Sigit Rianto kuwi Dekan Fakultas Hukum UGM Ngayogyakarta. Iya. Banjur Bapak Alendra Damar Kusuma ST, Direktur Utama PT Vimayo Indonesia ing Jakarta. Kang wekasan Bapak Haji Muhammad Suleman SH ing Surabaya. Iya. Tur dasare bengi iki awake dhewe dikancani virtual karyawan-karyawati yang tergabung dalam PT Delta Vista Group di Pondok Pinang Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Karyawan dan karyawati yang tergabung dalam Indopsiko Group Duren Sawit Jakarta Timur lan uga seluruh anggota Ikatan Gunung Kidul Sejabodetabek Ketua Umum Bapak Edi Sukirman MM. Iya, Nduk. Bebarengan lek-lekan tirakatan utawa tasyakuran. Tasyakuran kuwi nyukuri nikmat sing wis ditampa dening umat iki wajib disyukuri kaya dene warga PT Delta Vista Nusantara mengeti dina ambal warsa sing kaping 20. Iya. Dene tirakatan nyuwun ing ngersaning kang anggelar jagat. Muga-muga apa kang dadi idam-idamane PT Delta Vista Nusantara ngabdi marang masyarakat, ngabdi marang negara bisa saya maju lan saya kuncara anjaying bawana. Amin ya robbal alamin. Ulumantar SBA TV. Iya. Bagong Group Channel Hono Coroko New Adi Soko Cah Gunung Gandul. Nggih. Kuwi sak perangan cilik channel-channel sing peduli marang budaya ya, Mak. Channel-channel sak perangan sing peduli marang budaya. Mergo saiki channel-channel sing peduli karo budaya kuwi wis umbyukan lan akeh banget. Mula kunjuk dateng para pengrawit nyuwun tepuk tangan untuk channel-channel yang sudah ikut serta melestarikan budaya. Tenan kok, Nduk. Tenan. Nek jenenge diitung meri iki ya mesti aku iki meri. Kowe ngerti to kon YouTube kan nek bangsa unggahan bab perkara kuliner iki sing mirsani jutaan. Ya. Bangsa daharan-daharan apa nek bangsa musik. Mula awake dhewe aja nganti keri lan aja nganti kalah. Kepiye bisane para muda utamane negarane dhewe iki tresna marang budayane? Nggih.
Iya, Yung. Diwiwiti saka PT Delta Vista Nusantara, wiwit saka direktur utama nganti karyawan lan karyawatine kabeh padha sengsem marang budayane dhewe utamane wayang kulit. Tenan, Nduk. Tur dasare ora mung bengi iki wae. Tak kira bakal marang Mbah Makaping nggone PT Delta Vista Nusantara ing dipandhekani panjenenganing Bapak Gunarto Gunotali Jendro bakal nganakake pagelaran secara virtual. Nggih. Ya anu kok Yung sing jenenge Samad Sinamadan daya dinayan bantu binantu. Ya neng kene iki tumanjane. Ngono nduk, iya sing ringkih dibantu karo sing kuat. Sing dhuwur bantu karo sing cendhek. Panjenenganing Bapak Gunarto pirsa karo para seniman sing nganti wektu dina iki isih kele-kele. Sing isih angel nggone arep gelar kagunan utawa pagelaran ana mulunge penggalih bebarengan diderekake ya kuwi atur panglipur jroning swasana pandemi. Aja nganti kirut larut marang kahanan sing sarwa aneh lan sarwa handupara utawa nggumunake iki. Nggih. Bakune ing batin terus ndonga. Ing ngersane Gusti Kang Nyipta Jagat, muga-muga nduk pandemi iki enggal rampung. Nggih. Satemah para beberayan agung ing negarane dhewe iki bisa nindakake pakaryan manut marang pakaryane dhewe-dhewe. Sing dadi seniman iso gelar kelir, ya ta? Nggih. Campur sari ya iso gelar, terus sing nyewake tenda, tirep, kursi, kajang kuwi ya iso mlaku meneh. Tukang son ya ben ora mumet wae ya ben iso mlaku meneh sone. Nggih. Mergo nek kesuwen ki ya mesti berat. Nggih. Nggih, nggih, Mak. Heeh. Nek ya ora apa-apa ora ngijeni kok, Nduk. Nggih, Yung, matur sembah nuwun. Dene tasih wonten mulungipun panjenenganipun Bapak Ki Gunarto Gunotali Jendro. Ya. Tur iki dasare akeh sing nyengkuyung ya kuwi para krawitan warga abdi, Ibu Waranggana, akeh sing padha nyengkuyung. Nggih. Terus iki ana pamundutan lagu ya kuwi karyawan-karyawati sing padha mirsani bareng utawa nobar nyuwun lagu seragenan yang bisa buat joget bareng. Oke, nggih. Non jauh di sana, jauh di mata, dekat di hati awake dhewe iki, nggih. Sing mirsani wah ning Jakarta kono. Awake dhewe pagelaran ana kene. Kono joget, kene ya joget, nggih. Pokoke aja nganti kalah gayeng, nggih. Lah arep piye to? Iki pagelaran ngene iki kena kanggo nglegake ati kok. Timbang ning omah ki mung ngangen-angen, metu ning isor talok klekaran mlebu, ya ta? Sing disawang ya kuwi-kuwi wae, ya ta? Nggih. Ya mung sugeng terus nandak kuwi. Ya rada nyenyepet dadi ya. Nek ngene iki rak umpama duwe unek-unek kuwi iso tak bengokke sak seneng-senengku. Nggih. Lah iya. Jane kowe iki nyangi apa golek pelampiasan kok. Lah ngopo? Arep bengok arep sapa? Aku unek-uneke kowe rak seneng. Nggih. Ya sing ngene iki ajange ya ngene iki, mulo sak seneng-senengku. Nggih. Ning bakune ora ninggal marang lajering laku. Iya. Apa wae iki yen wuru ora becik dadine. Ngono. Heeh. Wong golek rejeki kuwi nek wuru utawa kebangetan di urip ujube mau golek rejeki wae nganti ora mitung karo kesarasaning raga awake sing kesiksa. Nggih. Apa-apa iki sing sak madya wae. Nggih, sak madya sak cukupe. Heeh. Mumet iki ya sak madya. Nek kemumeten kuwi ya sak kurang becik. Nggih. Dhuwur ya sak madya wae. Nek kedhuwuren ya ora apik. Nggih. Gegayuhan kuwi jenenge gegayuhan. Nggih. Diukur karo awake dhewe. Iya, heeh. Nggih. Mengke tak aturke niki wonten panyuwun ingkang sami nobar wonten papan PT Delta Vista Nusantara. Iya, Yung, heeh. Yo, dasare iki uga anu nduk. Aku ngaturke penuwun kunjuk Om Bagong Darmono sak kulawarga karo bulik duwe utamane Mbah Kung, Mbah Haji Sutarno. Piye? Sing wis ngopeni aku karo kanca pengrawit. Wes sponsori hik lho piye wes sambledose wetengmu cekake
mung kari nari kuat-kuatan, kuat wetenge apa ora. Nek aku ya meso kuat. Oh iya nek aku ra maido karo ora maido karo panganmu nduk. Iya iki ambok sak karung to ya meso rantas nggih. Nek ora apa-apa watone seneng. Apa-apa ki nek dienggo seneng ki imun kuwi iso terjaga nggih. Imun sing terjaga ki imun nggih. Kula ayo iki tetembangan sik. Aku nyuwun pepeling luwe dhisik iki gandeng ujube tasakuran lan uga ulang tahun PT Delta Vista Nusantara sing ke-20. Iya. Ing nganggo bintang tamu apa ora? Males sih aku jane nganggo bintang tamu. Rasah kowe ya, rasah, rasah. Wis gojek awake dhewe wae nggih. Dadi iki los yo. Dijak gojek ya kancane dhewe sing suwe ra petruk kaya Mbak Eka, kaya Suci, Mbak Dita, Mbak Fahmi kuwi wae nggih. Ngono karo kanca-kanca pengrawit, Om Bagong aku jak gojek nek di luar kuwi wis ora wae nggih. Mosok ya ora eneng mulunge ati, ora ora. Wis tertutup nggih. Yo pepeling sik, pepeling, pepeling. Dibawani nggih. Sing bawa sapa? Wiraswara, sinten yo? Lah sinten meleh? Nggih. Pak Guru. Engko bar Pak Guru terus Pak Joko, bar Pak Joko terus Pak Hermawan. Yo yo kancane yo ming kuwi kok. Monggo Mas Joko Hermawan lama tak jumpa. Niki ketemu secara virtual nggih. Ayo dibawani mengke dawah pepeling menika karya Bapak Haji Anom Surata karyane Bapak nggih. Yo Mas Joko diaturke. Monggo. Wasitati saking prawinase. Iki gabungan nduk iki ya ana apa kuwi pengrawit sing ala Banyuwangen nggih ana garapan Banyuwangen barang ya terus engko nek ning swara saksofon kuwi aja kaget mergo sak suwene awake dhewe nglimbuk cangkir ora tau ning swara saksofon nggih dalah iki ana mecicil musisi kok mecicil musisi kok mecicil iki eneng musisi sing kele-kele ya. Ya mergo kelekaran ning omah ora iso ning acara apa-apa arep apa-apa ya ora iso. Ya mong tatet-tatet ning omah ya. Rene ya ora adoh ya kok. Nggih. Engko ya ditanjake. Nggih. Yo lanjut Pak Joko. Ngelingana yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe nyuwun lagon sesideman kalian pepiling katur dulur-dulur SBA sedulur Bayu Haji kalian Kas FC iki Anom Surata Fans Club tuwin dulure BG nuwun saking Bapak Supomo SBA Jember. Wah. Nggih. Mula nadyan awake dhewe virtual ning iso dipirsani tekan jaban jagat lho. Nggih. Iya. Lanjut Mas Joko. Salat kang limang. Wah. Kudu tansah dipun lampahi perangan nono poro kadang uga kadangku sepuh kang mas kamasku utawa poro senior senior dalang nggih
Mas Kasino, Pak Gangsar, Mas Juwair. Nggih. Matur sembah nuwun. Yo lanjut. Iku cagak agama pakartikang luhur. Mas Yanto es batune diserpi. Tak freezernya lho di mumpung anyar. Lanjut. Ngadoh kentu mindak mungkar. Jari ana gareng ora eneng ora eneng. Ora eneng. Kuwi hoax, aja sok seneng nyebar berita hoax. Enak ya seben terus rasah di. Ajut yakti urip mangkyo tentrem lair batin bocon dunya Solis, kula nyuwun tulung karo Mbak Suci, ayo. Enak nino, mengke sing kedua digarap irama seger, nggih, monggo. Ya Mbak. Yen wahancine Oh,
Delta Vista Nusantara terus mencetak karyawan-karyawati yang tangguh, jujur. Amin. Iso kanggo tolok ukur karyawan-karyawati sing liyane ya, Nduk. Nggih. Kena kanggo percontohan ing bab kejujuran lan uga tanggung jawabe. Iya, iya, heeh. Yo, iki mau ngersake seragenan. Aku nyuwun mengko nek pas joget bareng sing mirsani nobar, nyuwun tolong diambil gambare terus iku gek dikirimke aku. Ono heeh, men iso kanggo semangat para kadang pengrawit sing ana kene klebu awakku dhewe iki. Iya. Iki ngersake lagon seragenan, ayo. Iki sing saka seragen sik iki, ayo kene. Mbak e kaprihatin. Kene, Nduk. Ngadek kene sik. Waduh, duh, duh, duh. Sing jenenge wong wedok iki ngombe iki kudune sing demet ya. Apa nganggo sedotan apa? Nggih, ora apa-apa. Iki suasana ngalengko iki ya sak-sake. Ngono ya iya no. Ning Nadianto ngalengko iki nggon buta ning aja digebyah uyah. Karepe piye to ya? Sing jeneng buta kuwi kena ing tata lair. Nggih. Ning ya ana buta sing diandemi lahir batin. Laire buta batine ya buta. Ya ta? Nengenke ngreh angkara murkane. Ning aku karo kowe tak kekudang aja nganti duwe watak buta. Nggih. Nadianto sing dila niki bangsa raseksa. Ning dadi buta sing duweni jiwa perwira, buta sing jujur. Conto kaya gustine awake dhewe Raden Kumbakarna. Heeh. Kuwi kena kanggo tolok ukur sing wingi bengi ditundung. Nggih. Kuwi kena kanggo nodi marang kemantepaning rasa. Iya. Ora sah ngrembug bab perkara watak mengko yen krungu karo sinuwun malah iso dikisas layap ya mung grenengan karo kowe ya. Kae ka. Wis ngadek kok lungguh neh. Mungkin iki nyelani omong gen kono ki mapan kok malah. Nduk e ka. Nggih, Biyung. Wis sehat ta? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan, Biyung. Iya, sehat terus. Amin, panjenengan mugi. Aku ya semono uga ndongake kanca pengrawit sehat kabeh. Amin. Ya ta? Panjang yuswa, rejeki lumintu barokah. Amin, Biyung. Nggih. Nggih. Lumintu rejekine. Nggih. Sangkan parane ora sah dadak digoleki. Nggih. Sing jenenge Gusti sing nyipta urip kuwi yen isih ngeparengke awake dhewe urip kuwi isih ana dalan pangan. Nggih. Terus, Biyung. Ora perlu samar. Ning upama sambat ya lumrah kuwi dawane menungso, ora kena diselaki. Ngono kuwi wis rasa sambat, ngono kuwi ditampa panane, ngono kuwi. Ya mung laire nek batine jane ya sambat nggih. Nek ora apa-apa kuwi malah ben lega kok. Nek dibatin malah dadi penyakit, ya to, Kak? Mboten. Lho kok mboten kuwi dijak tarenan kok. Apa wong ngendem rasa elek iki apa kon ngendem terus ra ya ora kudu dilairke. Dilairke ning papan sing bener ora kabeh ning dinding-dinding kon dilairke. Iya, bener. Sambat ning dinding-dinding kon wong dadi judhek malah ditapuk lambene. Heeh. Wong anggere sambat ning dinding-dinding kon ora sing ngrungokke judhek. Terus sing disambati ya mung padha dene arep melu-melu sambat ya ta. Nggih. Ya sing penting kita saling sharing utawa bertukar pikiran ben kena kanggo napa kuwi apa gen iso menyeimbangkan emosionale awake dhewe. Nggih, Biyung. Yo iki ana sing ngersake lagu seragenan. Gubuk Asmara. Ayo, engko digarap seragenan ya ta ben dienggo joget bareng sing mirsani ana kantor PT Delta Vista kono. Wonten Jakarta nggih, Biyung. Iya no, iya no. Nggih. Yo diaturke, dibawani sik. Nggih. Yo bawan ana, Nduk. Kowe sing bawa pamerno suaramu. Pamerne. Iya no, kowe lagi viral lho ning YouTube-YouTube kowe. Eka. Anggere kawan sang itu kau getuget ditulis buek. Waduh layar wis kebuak getuget. Iya, kebuak walang sangit cak akeh walang sangit metu kabeh. Wi, HP pergetan jane. Gambar iku lho nyok ora kok walang sangit metu kok HP. Oh, lha mlane nek metu ngono ki HP nek dikumbah ben ora metu kok ngono kuwi. Banyol, banyol, banyol HP kok dikumbah.
Wih jenenge ya brusuk ke wih. Lek sambat ora gelem metu walang sangite. Lho, mosok ngayel. Mboten. Ayo. Diendrem. Metu walang sangite. Endrem apa iwak? Lah iwak ya pokoke nek dipancing walang sangite. Pancing par digoreng. Arep. Ora. Ora. Aku seneng gojek karo kowe, Kak. Wis ra kanggo tambah napa-napa ya. Sepakat rasa nggo tambah napa wae dhewe iki gojek. Nggih. Wis ngene iki wae. Nggih. Wis seneng ati ku. Nggih. Napa enteng sing rawuh ta? Ora eneng, ora eneng. Mas Garing Semarang napa? Ora, Mas Garing Semarang ya. Oh, mboten berarti anu dalon iki mboten enten bintang tamu. Tidak ada, tidak ada. Merdeka awake dhewe merdeka. Bebas nggih. Yo. Nggih. Nyingkar nyingkur sakit no ngerti semua raine dihapus si dewe minggu yuk kak okay. Mingkar nyingkar nyingkur lah ya tak bucah ini ya iya yo. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur. Estu niki mboten enten Mas Gareng. Ora eneng wis to. Nggih, mpun. Lingsam yen ke Biyong. Eh? Kok budar kok rawuh? Budar degelmu kuwi. Tutoke yo, Kak. Lurus menika mboten, Kak, Mas Gareng. Ora kok. Basa putih iki kapi apa ya? Buta ora nek sing yo. Lelampahan kang terus digawe irama seragenan ayo kendange Saipong di yake nggih yo tublak entak ompase nggih yo saka kendang yo Mas Nanda diaturke mo yo yo Garap ngerangin sih, yo.
Ya. Ayo. Tetepan sadar ingati. Kenapa tak jalan ini? Kenapa tak jalan ini? Ya kak? Buatmu rumah kamu akan. Iya. Ya aku yang penjogetmu yang semangat dulu kak. Oh, yang nganggu kayang. Nah, ngono. Iya. Harus yang ini kak lu kak? Harus yang ini. Ngono. Iya. Lah, aku butuh. Aku gak usah yang bubahmi. Iya. Ya, ayo jogete kudu ngono. Tak delok ayo. Moga aku. Ya ya, lanjut. Yo. Mubeng. Pose urung mubeng. Wah, lancang yo. Ayo. Senenge kuwang kasep. Biyen kae nanggo atung tresno. Rupo kae sayang anak, sayang anak 10.000 telung ya aku ngiling-ngiling izin karo adikku lho. Di Binar. Oh iya, kowe adine Binar ya? Iya. Aku kan kecil imut. Nah, aku kowe iki adine Binar kowe. Iya. Kowe iki bi ya jiret. Ora apa-apa, anake Pak Bayu bi jiret berarti bapake apa? Ora masalah. Iya, Kak? Iya, Pak. Loh. Bales. Maksudnya oh ya ya. Ada bener. Komunikasi enggak? Lanjut. Oke. Okay. Hey, Pak, mati sing ngulita mboten rawuh. Ya ora no. Mak lha nggih ning wonten tindak pundi kok? Iki oh pirsani saka dalem kono saka Jakarta. Oke. Okay. Siap, siap, go. Lanjut. Tetepan sadar. Bodang kuning, ayo. Mbak Dinta, ayo. Kang nyawang, leyang leyang tak sawang mentok.
Bayu Wangi. Siap. Yen si bodang andu jos masih selingi kontulan waning omah wis ora krasa keluyuran anggo lek sing tak sayang wis diaturke podhang kuning nggih garap seragenan karo garap ala Banyuwangen nggih dijumbuhke karo sing nembang ya piyai Banyuwangen nggih iki jebule ya ning anu kok enek penggembirane iki mau oh ngono haah eneng susulan nggih ning sadurunge ditokke penggembirane sik selingi lagu-lagu sik nggih lah terus iki aneh sing ngersake mau ayo yo siap sik kuwi sing mburi yo sing arep ning kose tak selani petang-petang lagu gas iki nyuwun tembangkangan Podhang Kuning Katur Yulimbok kalian Ki Bagong nuwun Bapak Azam Pundungan Juwiring nggih siap yo iki penggembirane di tokke sik serampat nggih liyane mati nek ora dikek kita abah iki mong kinemong serampat ke sik. Nggih, iki sapa to? Iki sing lagi viral ning YouTube-ku Gareng Gaib. Heeh. Kuwi saka dunia lain, nggih. Ning sing wis kamanungsan. Ayo. Serampat ke sik. Monggo. Nggawa tas barang kaya thank you.
arep kok garing iki wandane kaya selokan ning iki kinasihe Pak Ustaz Sri Setyo. Nyicil iso enek sing nelkim. Garing iki penggembira iki wajahe iki aja serius. Garing kok tegang raine. Sing boten. Nah iya kula boten tegang. Heeh. Iki pesenan khusus nggih saking Pak Ustaz Sri Setyo. Nggih. Anu Mbak Cangik nggih ampun aku sing digoleki kok sing wangsulan kowe to. Loro kok lancang. Benjing kedang nggih garing nika nggih. Nggih. Jane ya berat hati ya. Ning piye wong arep kaya ngono ya dadi ana sing tresno ya matur nuwun. Alhamdulillah. Alhamdulillah wong iki wajib syukur. Langsung derek udu. Nggih to. Iya. Dikenalke sik. Nggih. Assalamualaikum. Setruk to tanganmu. Biasa to. Nah. Wong ciri wanci dina wong mati. Wong le mung ngapalke rung tekan kuwi kok ciri wanci. Ciri wanci ngetok dina wong mati. Anggere rapale wong ngono ki. Ayo. Nggih, tepangaken nami kula menika Fauzi. Nah, Fauzi, kelahiran saka ngendi? Asli Tulungagung, Jawi Wetan. Tulungagung. Tepate ngendi Tulungagunge? Sukoanyar Pakel. Sukoanyar Pakel. Nggih, Pakel. Kowe nang kene pirang taun anu bareng karo aku karo Nanda ngetuti aku? Nggih, sekitar 7 tahun. 7 tahun. Kowe biyen tekan Solo arep dadi apa? Nggih, dalang. Sekolah ning ndi? SMKI jurusan Karawitan. Jurusan Karawitan. Nggih. Gurumu sapa? Pak Joko menika. Wah, nggih. Kowe karo Nanda padha. Sami. Karawitane padha. Sami satu kelas. Kowe ranking pira? Kulo ranking 29. Nanda 30. Nah, kuwi jeneng wong padha. Nah, nggih. Bluke ya sono kuwi. Sabaya Mekti, Sabaya Pati ngoten niku. Oh iya. Nggih. Ya serah masalah. Nggih. Muga-muga kegayuhanmu kelakon. Amin. Ning wis ikrar ning nggon YouTube iki wis akeh sing do menyaksikan bahwa kowe kepengin garing. Tur voting akeh sing setuju nek kowe garing. Wah. Berarti pemikro enten jeb dalang mboten kula tampi. Ya ora apa-apa, jenenge dalane rezekimu. Enek sing jeb dalang ya diwayangi, jeb garing ya dinyangi, ngono. Nggih. Ya, nggih. Kowe saka Tulungagung. Ngerti to virtual bengi iki acarane apa? Acaranipun menika ulang tahun PT-nipun Bapak Haji Gunarto Talijendro kanthi gelar wayangan pagelaran ringgit purwa dalangipun Ki Bayu Aji saking Solo dagelanipun Gareng Pesek Gondojiwo. Wah. Gayane. Ngoten. Nggih. Ya ya ya. Ya ya, Gareng Pesek saking Jiwo. Loh. Gondok malah sakit. Nggih gerah jiwa. Gondo jiwa, gondo. PT Delta Vista Nusantara. Nggih. Ulang tahun sing kaping pira? Kaping 20 tahun. 20 tahun. Bedane menungso karo barang urip karo barang mati ngene iki lho, Ji. Nggih, lha pripun? Ngene umpama barang urip kaya dene menungso aku karo kowe iki tambah umur ulang tahun kuwi malah saya sudo. Nggih. Sudo karusane ya ta. Mesti kuwi saya sudo. Ning nek barang mati utawa departemen-departemen sing PT-PT sing ulang tahun kuwi tambah umur, tambah mateng, tambah maju. Nggih. Tambah kuncara lan uga bisa nambahi marang kabegjane para karyawan PT Delta Vista Nusantara kuwi. Iki sing nimbali atas prakarsa penjelanipun Bapak Ki Gunarto Guno Talijendro. Iya ta? Kowe wis tau ngerti ta panjenengane nek ngasta cempurit utawa mayang? Nggih. Kowe ngerti nang endi? Ngertos anu alun-alun kidul. Alun-alun kidul bareng karo Padakarsa, nggih ta? Paguyuban dalang muda kae ta? Isi nika. Mengganti HWN Hari Wayang Dunia. Iya. Nggih. Pak. Nggih. Yen ngagem Surjan Pak Bayu. Piye? Bagus banget. Nggih. Ya ampun. Tur nek ngasta cempurit kuwi piyayine sportif. Okay. Ngerti dina iki aku lagi mayang. Apa sing dadi kewajibane mayang kabeh
kudu ditindakke kuwi sportif. Nggih. Panjenengane ngono kuwi ora ngetokke yen aku iki pengusaha kuwi wong sukses mboten ning kabeh iso bebarengan. Mula oncek isih asmane Ki Gunarto dijikuk ngarepe wae Pak Gunarto. Gunarto, ayo. Gunarto. Ayo. Gunane wong Serawung menika tambah rejeki kados to Pak Gunarto guna tali jendro. Iya. Wong Serawung tambah rejeki. Tambah rejeki. Mergo Pak Gunarto iki nek Serawung ora beda-bedake. Nggih. Ya toh? Mboten namung menengah ke atas tapi menengah ke bawah nggih dipun rangkul. Ya. Nggih, mboten bedakake sing sugih sing miskin. Miskin gitu. Kabeh dirangkul padha. Kabeh dirangkul dadi siji. Nggih, terus dipun lebokke rodong. Apa to kuwi? Dipun lumpukke mesti lho. Oh, aku kudu guyu ora. Nah. Aha, aku kudu ngono ya. Ya nek kowe banyol aku tak guyu. Aha. Terus nar, ayo. Nar. Nar menika narimo ing pandum piyayinipun. Nggih. Gitu. Mbok piyanipun mpun kecukupan nanging isih kersa nguri-nguri pagelaran ringgit budaya nggih tasik remen nyekel cempurit gitu. Nggih, betul. Nggih. Terus to tandane wong kang kandel imane nggih menika kados Pak Gunarto guna tali jendro. Iya. Nggih. Bener. Wong sing kandel imane iki ora mung syukuran nalika seneng ini nadian nampa susah paribasane ya tansah syukur ing ngersane Gusti kang nyipta jagat. Nggih. Tur iki ya ngene lho, Reng. Niki ugi dipun sengkuyung wonten ing ngersaken Mas anu Om Sutris. Oh nggih, Mas Sutris. Nggih. Nderek Mangayu Bagyo menika saking Polsek Wuryantara nyuwun podhang kuning kalau sampun laturaken. Nggih. Ya kowe ngempek iom. Aku meling karo kowe ngempek iom. Nempel katrimane panjenengane Mas Gunarto klebu aku ya tak nempel katrimane. Ben dadi piyai sukses ya ta sukses lahir lan sukses batine. Agamane digawa, wayange ora ditinggalke, arepe digarap, jawane digawa ngono kae. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan agama akan barokah, ya. Hidup dengan budaya akan indah. Amin. Gitu. Wah, jan elok tenan wis saiki. Nggih. Saya deh ya ampun meletik matane ngeten iki kulo niki lho kok matane meletik pripun to ngalah la piye wong kok mula iki ujupe seneng-seneng nggih iki bar Mbak Dita to ayo Mbak Fahmi sik iki ana sing ngrasake iki meligi Mbak Fahmi kuwi Mbak Fahmi ya ampun nyuwun lagon R E R N G U rengu lah sinten cah sing nyuwun Mas Pur. Iya. Wau anu Pak Bayu. Mas Pur, Pak Pur nggih anu WA kula. Apa? Aku pengen joget sak jene ngoten niku. Pripun? Pokoke nek kulino goro, kuwi bakale goro selawas sing urip. Mboten kok. Mboten WA. Iya. Iwara lagon rengu ingkang anu Yu Fahmi. Monggo Mbak Yu. Kalih titipane anak putu katur kanca-kanca dulur-dulur SBA KSFC dulure BG se-Indonesia. Nuwun Mas Pur Cepu. Mas Pur Cepu. Nggih. Monggo ya, monggo ayo Mbak Fahmi mriki-mriki. Menika kunjuk dateng Mas Gangsar, Mas Kasih, okay. Mas Juair. Nggih. Okay. Menika wonten Pak Kasino. Pak Ustaz Rao. Pak Kasino. Wah anu to ngersake anu Pak Ustaz nggih ngersake nggih. Pak Kasino ngopo? Wonten Pak Kasino. Ngopo? Pak Indro nika rambut panjang. Ngawur ra, ngawur. Banyol. Indro iki bojone Hesti ora teko. Banyol. Aku tak buyu sik. Nyuwun lelagon podhang kuno nggih, nika Pak Ustaz. Nggih, Pak Sri Setyo saking Alfalah. Alfalah. Warga Senopati nderek monitor nobar saking Ponpes Alfalah. Alhamdulillah. Dawuh saka Pak Ustaz lagu apa wae kudu tak jogeti. Iki bukti WA wis eneng. Nggih, siap. Nah, ngono. Sendika dawuh Pak Ustaz. Iya. Alhamdulillah. Ya, Mbak Fahmi monggo diaturke rengu. Nggih. Yuk. Sejak iku oh, hati kau
Joko sing pengrawit sing kira-kira pas ora nabuh senggak ngewangi Mas Joko nggih. Ayo. Mbak Nuwun, Mbak Fahmi, sampun dipun aturake. Eka. Mbak Eka, ayo ngadeg kene. Kuwi kancanono garing kuwi. Ayo ngadeg. Yo kene jumeneng. Jumeneng. Iya. Wah, ngopo to ngancani kok sajat berat hati. Kaya gelo. Apa sih mbok marake berat hati ya? Karo wong ganteng kok. Piye to iki? Sama ajae iku lho. Ngopo? Marake pangkling. Wih remenane Mbah Kung lho. Nggih, Mas Mbah Kung. Heeh. Mbah Kung menika Mbah Kung. Heeh. Nggih. Siap, Mbah? Nggih. Iya. Apa nggih. Matur nuwun, Mbah. Apa kok luruh matur nuwun lho, nggih. Nggih kok menawi mancing menika. Oh. Pancen ora. Nggih. Ora bejaji wis. Diopeni ro mbah kok mosok sik mbah siar dipancing neh iku. Alhamdulillah. Cacah apa? Iki Mbak Eka. Iki ya, Bu. Mau sampean itu WA saka sapa sing nyuwun lagu mau? Wonten saking Mbak Nani. Mbak Nani. Magetan penggemar panjenengan kayan Bopo Haji Anom. Oh, nggih, nggih. Wonten luar negeri menika, Bu. Oh, ngaten, nggih. Menika nyuwun lagon anu Kembang Rawe gitu. Ngatur Mbah Dewa Ruci, Mbah Darno. Nuwun Mbak Nani Magetan di luar negeri. Nggih. Sawer 200.000 kula transfer lewat Mbak Eka Gatugen nggih. Nggih, leres. Iki anu Ka. Nggih. Aku nyuwun anu sik. Engko Kembang Rawe tak aturke ning Pater Songo. Nggih. Iki ana sing ngersake anu sik. Napa? Iki mau. Kae Kembang Kangen. Udu. Kembang Kacang. Memanik. Wo memanik. Rak sajamu kok kaya master kowe. Cok. Karep nembang apa piye kowe? Mboten. Heh. Nggih, namung ngelingaken. Ngono. Ngriki po lali aku. Nah, diwaca. Bisa maca ora? Mbok menawa kowe iku klebu terus dadi anu dipenggalih karo Mas Gangsar, Mas Juair, Mas Kasih. Wah, aku sok nek mayang tak ngejak musibah kuwi. Mas harus Mas suci tangan jaga nopo niki tulisane niki. Heh. Wali goblok walik nyok. Iki lho. Oh, Mbak Nyo, sik tak guyu sik. Aduh. Repot ya. Yeah. Tulisan Sepanyol. Angel samane angel. Dari Pak Ustad. Kagem Mas Gareng Fauzi. Alhamdulillah. Matur pun Pak Ustad. Wah, menika piye ingkang tondone pun kandel imane. Lho ustaz kok ustaz ya kena kandel imane no. Kowe kok sajamu ngilani we. Pak ustaz menko gujob. Lho si cetha. Gujob. Kowe. Gujob wong aku nek ora cetha. Wis gak krungu kok mau beda. Wis ora iso. Wis ayo gujob saiki. Idola klo Pak ustaz menko. Pak ustaz Sri Setyo. Apakah arti dari asma Sri Setyo? Ayo. Aduh. Nek lancar ya iki gawanen. Nggih. Ning nek ora ya wis main tak dumru cacah. Niki dipun perkatan apa anu? Sakarepmu. Ayo sak mampumu. Ayo Ji, tak dukung kowe mesti Sri bisa. Sri Setyo. S suwantenipun menika kathah dipercaya nggih Pak Ustadz, Pak Mas nggih. Ya, nggih. Suwantene kathah dipercaya. R. Rasa tanggung jawabnya wajib diacungi jempol untuk mengasuh pondok pesantren Al-Falah. Diacungi sempol, jempol. Nah, ngomongi alon-alon ae. Ngomong kok. Wah, pengen diacungi sempol ora. Ora krungu aku. Alah. Ayo, terus I. Ini yang menjadi idaman para masyarakat yo kados Pak Ustadz Sri Setyo menika. Ya, terus.
Se, ngono wae, ayo sing mburi suku kata, ayo. Kowe siap S ta ora? Saiki se. Sengsem. Heeh. Sengsem niku cinta. Iya, iya, iya. Kula menika cinta kalih Ustaz Pak Sri Setyo. Gandul sarunge kiai, ra nggih ngoten to? Gandul sarunge kiai iki ngenten tentrem uripe. Nah, betul. Nek tok ganduli ngono ngantek. Mlorot kowe dosa. Mboten. Saiki Tyo. Tyo. Ayo kowe. Iya, aku seneng nek ngene. Delup delup delup. Tyo menika ting Tyo, Tyo. Tyo niku remenane Sotyo lagune ngono ta. Tyo menika Tyo ngowa. Tyo ngowa. Tok Tionghoa iki apa ngawur? Panjenengan menika remen masakan Tionghoa. Oh. Iya. Oh, ten. Oh, iya. Sak jeblese sak karepmu. Niku. Ngene-ngene apa? Lancar kula kok. Lancar apa kok Tio engko, engko ayo joget sik. Damel boko. Melaske. Ora, ayo. Nembang sik memanik. Ayo, Mbak. Mbak, Mbak Eka. Mbak Eka. Mbak. Iya. Nggih. Dibawani sik, dibawani. Garenge sing bawa. Mas Pauji. Sing bawa. Ayo. Gandru iki duh wong ayu, Pak. Ngalah. Ya wis ora apa-apa. Nyun sewu niku gendere monti anu laras direng. Wes, wah, wah. Sajae nek kaya wong ngerti laras lho. Ning biru iki. Ayo, ayo Di, ayo Di. Duh wong ayu. Pitung sasi. Lah napa to? Ini damsar iki pitung sasi. Oh, nggih, Pon. Anu, Pon. Pamintaku. Ya ora iki bener. Duh wong ayu apa pucane ati. Ngono lho, wah bocah kok besoke ra jamak. Cepetan, Pak. Anu nano. Ayo. Kaya pucane endi? Pucane ati. Ya. Kaya ngene wong nandang asmara apa temung aku dewe ambune terasi menika. Wegi jane menungso apa kirek kok nek ambu apa kok di iki mudenge terasi lho karo gereh. Kok padane kirek apa aku? Eh, gereh pakane kucing kok. Lho ya kucing kok. Do dewa. Ayo. Do dewa. Jawa Tagung. Wala sono ring wak mambi. Mas Pauji. Apa? Yen pancen sliramu tresno karo aku Kakang. Iya. Apa sing dadi bukti Kakang? Buktine nyata. Apa kuwi? Ke mobil. Mobil. Ban telu. Iya Kakang. Cekno. Bantelu mobil. Bantelu ya apa? Anake mung VR karo becak karo bemo kok. Bemo. Oh iya. Niko kita termasuk mobil iki ya. Iya. Napa jeneng boten kelingan kejungkel niko. Berlima niku Pak Bemo Jakarta. Wong wong bemo setunggal tumpakne wong 6. Yo lemu-lemu sedanten lho. Bareng juga iki. Babar kabeh. Waduh, waduh. Ini bajet pariwisata. Langgi nih kok. Bajet pariwisata kok. Arne gabre sudah kejungkel. Ayo. Besok kapan katakan? Besok kapan katakan? Jejer lan wong ayu. Aku mong tansah ngenteni tekamu Kakang. Mas yo kapan? Mas yo awak njegur samudra bakal tak enteni Kakang. Yo muga-muga awak ora kenter karo. Yo kuwi omong apa? Kok padha ra genahe. Maksude
iki omong iki sing gathokno lho. Yen aku jegur samudra yen wis ketemu karo Dewa Ruci. Ngalah alah alah. Bakale dintas. Sego apa memean. Yo. Upama sira nah kodho. Umpama sira nah kodho. Kok paro perang karo aku ya? Ngalah. Iki utang urung kok saru kok paro niku. Oh, pengapun menika saking Mbah Kung. Oh, saka Mbah Kung nggih. Wis telat wis diketerangke. Oh. Mbah Kung. Matur nuwun Mbah Kung, Pak. Kowe iki bangsane apa to kowe? Bocah-bocah kuwi werna-werna lho Mas aku. Enek sing enek sing kaya kapi wroho, kaya kapi wroho ngene. Lah nggih. Seragam mesti yang ngono kuwi. Iya, Ji, iya, Ji. Ayo. Dugi pundi? Tanpa prau sasat sarah ing jolotri. Nyidam sari. Ayo. Nyidam sari as. Ma suwun Pak. Ika. Ya ya ya. Alhamdulillah. Juga Cek. Alah, wangel jenengan. Yo juga Cek. Juga Cek. Angel-angel degelmu kuwi yo. Angel bae iki lho kene. Seles niku sepelane. Ayo. Angel-angel gen aku masuli rasa digaram. Are nyepeli kuwi. Ora iso kowe nyepeli aku. Ya wes. Ngombe ning kok nyambut gawe urung ngombe. Ayo. Wet, kuwi werok iki aku ngasih kok. Yo. Mbake ka. Iki enek sing nobar niki saking PT Delta Vista Nusantara. Ayo diucapke sik. Diucapke sik sing mirsani bareng. Nggih, wong menika wonten pamirsa wonten live streaming khususipun menika rencang-rencang Delta Vista Vista Nusantara. Nusantara menika sedung mirsani. Nah, menika joget kanthi sae mboten pareng susukan. Nah, niku nek apa to ngucapke kok ora. Nggih, pokoke yo memanik. Jaya selamanya Delta. Delta ya. Vista Vista Nusantara saya selamanya. Amin. Selamat yang nobar nongkrong bareng. Apa? Nonton. Nonton. Padha wae. Lah iya kan jare lungguh. Tak karepmu iki. Yo diaturke sik. Digarap pertama irama jaranan. Jaranan. Angka loro irama seger seragenan. Yo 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 yo. Monggo diaturke. Monggo. Mong siramu kan jadi manis kamu Come on.
Aipo. Pamoring sukmo sinuk moyo winah yo ing asepi tinimpen palang ing kalbu ong pambukaning warana tarelen saking keng liyep layap ing aluyut tindha pesating supena sumusup ing rasa jati aglar kang samya sebo pindha robing kang samudra panjreng puspita seniki ing praparawira Thank you.
Sira kang bala tumingal tatampo samya medali lerethet wileting gandha cayuang kang nguncang niti bencang sangat ci micil latinya ngedali wos kutha Surawilaga kaya buta singa waragil ong pasti jonggo dendanya mangambak boyo